Kula kepareng miyos kedap sonten menika. Keluar menyang endi, Nak? Anipun kula badhe dateng dalem Rafa, nyambut damel kelompok kagem ayahan IPA. Memange jejibahane kapan dikumpulke? Besok, Pak. Kula lan panjenengan enggal papat sempet kempal dinten menika. Sapa wae kang melu nyambut gawe kelompok. Enten kula, Rafa, Dava, Noris, Sarif, Pak. Ning omah Dika wae. Aja pindah-pindah ya. Nggih, Pak. Kula lan panjenengan naming wonten dalem Rafa. Kowe nggo buku pepak lan aja dolanan ya. Nggih, Pak. Kula fokus ngerjain ayahan. Jam pira kowe budal? Jam sekawan sonten, Pak. Balike aja terlalu wengi. Jam 7 paling suwi wis ning omah. Nggih, Pak. Mangke kula kabari ugi menawi sampun bibar. Ya wis, jaga sikap ya, sinau sing bener.